kala sak kanca nderek mangayu bagyo wali matul kintan putranipun ingkang keparengan asma Muhammad Kahlil Wildan putra saking Bapak Sunarto dalam Ibu Dodi Setyawati. Mugi kemawon putra samangke dados putra ingkang saleh berbakti marang yang sepuh kekalih ugi migunani dhateng nusa lan bangsa ugi agaminipun amin ya rabbal alamin. Nanging sadèrèngipun kula sakadang nyuwun sih ageng saputra pangesuna ingkang kathah bilih sakmangke nderek gladi kirang handha juprana dadosna jengak ing manah panjenengan jalaran kula lan para sanak kadang tasih kalebet pasinaonan sepindah malih saking kadang-kadang Singo Atmawijaya nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan sugeng siang sugeng ngabersani ngantos paripurnaning acara sakmenika nuwun matur suwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surep Toto Pitono aninggih nagaripun kakahipun hati dosa purwa Eko marang sawiji adilina dosa 10 purwa marang kawiwitan senajan kathah titahing para dewa ingkang sami kasongan angkasa kasongan pratiwi kaabet samudra kathah ingkang sami hanggana laras nanging datan kadi negara Jenggala Manik ya negara Jenggala sinebut Jenggala Manik saduh dadi pelengkaning jagat ingkang kono denuning padang urip sepisan kanthi temukaning jaman delahan mila kinarya bebukaning carita ngupadi negara 100 tan antuk kali senajan 1000 tan jangkep sadosa pranyata negara Jenggala Manik negara ingkang panjang kunjung gemah ripah loh jinawi Toto tentrem lan harjo sinten toh ingkang lenggah kursi dampar kencana ing negara Jenggala Manik ya Sang Prabu Panjaspura bangun Dewi Sekartajiya Galer Candra Kirana dok ing puniri kala dawuh Panjaspura bangun adalah Dewi Sekartaji nyuwun begono Singo Barong kang bisa nata jalma pramila Sang Dewi Sekartaji anggenipun kagungan Singo Barong kang bisa nata jalma wonten kados ing negara Jenggala Manik nika bali paguyuban Singo Barong Singo Atmawijaya lampahe Singo Barong dadi budal kados kasopek suarane Duk ing urip kala jaman semono ing bubukaning carita para Singo Barong tansah jumangkah tumuju ana ing kraton Jenggala Manik
diwaji aku langsung barong nangis saka temenku aku kang budal tani yen wis arep golek mongso iki delala aku ngecep dupo uga menyang kang dupo mampu kumelet ana ing antariksa ayo padha karo kala dadi siji amrebut ketangguh ayo ayo kakang Prabu Di Prabu Sinoparo Banglarang dalam bumbang Kencono ayo won-won tekno manuk galon dan di sisi rebut gedang kuwi Warga Abang Resi Kudoyono
Oh, kuku setuku kang kumenut ngarang-ngarang biasa ngabaki sang resik kane kaputra kang anjok saking liyati sono tumrap lakune pambukane carita sing bareng bisa nata dharma yen pun aling arep minawe tata kadi ayo ayo Ikono sajen komplit malah ngomong tumpo sang penyanyi ayo le tutuk no neno pedang iki kuning carita Woi, sing bareng kang bisa nata dharma sing bareng kang undang tangi sapa semedine sapa alas wongker angker ingit ingkang kepati-pati sapomoro apa mati sapomoro bakal temukaning mampus sira sapa sira ganggu aku ana ing alas wongker bakal temukaning matine nalika iki tak mongso dadi jatah tanganku terus ngobarok ingkang padha luwe ayo ayo bareng
sing wis kumati kan prakono sumiar Lampahiro Sansino Baro Yekundal tumuju ana ing sakmene lantaran ingkang ingin angger kepada Patri yen napa domoro pangaten maring Patri iki aku yo bareng saka siko aku yo yen ora tentrem lakone arep golek mongso ana ngerti jatah mongso iki ayo padha bocah kumpul